bapak kalih ibu. Dinten niki mboten sios mantu, pancen kahanane angel wis ora bisa dieyel, timbang keronane nyebar donya nesan soyo ambyar. Duh, nyuwun sewu koncolan setulung, resep siku kepaksa tak undur. Senajan wis dekor catering lan kape vendor, akhirnya kutu tak cancel ketimbang aku dijaga. Gusti kula salah nopo rapin deko dibatalno, wes kadung nyebar undangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19, yang panjang ini dalane tak golek dino liyane, mugi yo angsal hidayah rapi kuraku tu mewah, sing penting sakinah mawadah warohmah. Koncolan setulur, resepsiku kepaksa tak undur. Senajan wis dekor catering lan kape vendor, akhirnya kudu tak cancel ketimbang aku dijegal. Batalno wes kadung nyebar undangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19, yen pancen ngene dalane tak golek dino liyane. Gusti kula salah no bar undangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas yen pancen ini talane tak golek dino liyane, mugi yo angsal hidayah rapi kuraku penting sakinah mawadah warohmah, sing penting sakinah mawadah warohmah.
corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas ketara COVID-19. Yen pancen ngene dalane tak golek dino.